Tasik kalian Gondarum Campur Sari. Monggo katuran diadeng Dwi Dama Yanti. Ela elo. Ngerti lah kupu olah gini gini. Gak ngerti mas. Bener tuh, kantrok ngampet nih lo masuk teh. Kok dungu ya? Ora. Lah apa? Duk ee. Duk ee. Ora. Mata ngira tuh kurang ajar. Lah iya udah utuh ee. Jangan nih. Wah, ini dari Mangayu Bagia wonten dalemipun Bapak Jambari dalam Ibu Sukarti. Bapak Jambari kali Ibu Sukarti nge. Ini Bojo Kromo Putra Kinasih. Nge. Arya Pratama Putra. Adalah Ayu Rias Setia Ningsih. Mas Putra kali Mbak Ayu. Ora usah moco ser apal aku mas. Mbak Ayu kali Mas Putra. Ya ini sing di. Bingung Bora. Di ya mas. Nah kaya gresi ngadik ya. Nah ini loh yang jajan-jajan makanya mas. Gue batik pokoknya. Katoknya ireng. Katoknya ireng. Oh alah. Iku loh. Kok apal men gue. Nggih. Ya sanak kadang itu karo ki rawuh kabeh. Nggih, rawuh sedanten. Kanca sedulur Pakdi, Pak Lik. Nggih. Nyai. Mas, dulur kabeh. Kanca seniman. Nggih, wonten Bu Sri ugi dados nganu sinoman mau jare Mas. Sri sapa iki? Nganu bojone Pak Tugino niku lho. Dalang Tugino. Masa? Nggih. Jae kon meneh, Nduk. Engko kon nyanyi pokoknya oh, Mas. Iya. Ayo. Nah, ya, diaturi tetembangan sik nglipur kanggo sesepuh pinesepuh ya. Nggih. Gandrungan yuk Mas. Ayo. Kiki pirang dina ora ketemu aku ngojok gandrung bareng. Aku ki kangen lho Mas. Kangen apane? Suwi ra petho. Wah. Suwi apa lagi rong dina e. Rong dina seketek. Apa ya? Iku mau apa tintingane kok ya. Doang bekas. Ngene iki rasane mak biar. Yeah.
kunjuk dumateng sedaya tamu undangan sesepuh bini sepuh nggih. Mbak Dami Sugendalu. Mbak Dami. Ki Mas Erwin teko apa rum? Ayo. Ya Mas tak enteni kok. Enten-tenan kaya becak. Ayo. Yeah.
dalaman pesen lagu pirang-pirang ya? Lho pun wonten pesenan nggih Mas. Saking Pak Jambari dalah Ibu Sukarti. Ya engko diatur lagi. Beluh nggih. Heeh, beru kok beluh. Wong pelo kok. Oh Allah. Nggih, tak sik sesarengan campul sali. Gondo alum. Kok sono campul. Wong pelo kok padoni. Iku rak lagune anakmu to. Ayo, Dok.